Non, vabbè. Dan kula ten jodoran kula jak jukone Pak Tatum becak riyen iki pun boten wonten tiange kenal gak jenengan nggih nggih priyen nggih becak meniki anjane nggih merantau dan Jakarta, Kalimantan, tapi gak ada kabar. Ditinggal jelak anak 6. Di mana ini kamali anak Ediko. Demikian. Pun jalan ini, Pak. Weh. Pun Pak De Malikin. Maliki. Diko. Masih ibu pulau Pak Malikin. Timbun di Palan. Palan pun pindah. Ini ku budi pulau. Pindah ten Beorejom. Tapi pun pekun Palan. Ini pun pekun melakukan ada siti. Ngoten pun. Buh. Arah ini nanti. Ini kalah ada pada naik. Iko ya tembel pan, dia tembel pan. Rezeki ini dewi-dewi. Ngeten iki nek ngecek wonten takutan apa nggih ya? Ben mancep nggih. Napa? Pimes ta napa? Ketat. Tapi alhamdulillah mboten boten nggih. Mungkin niku nek apa kurang dapat to. Nggih. Oh ngecek bocor apa enggak ya ana iki. Pompa mawon kanan duri wae. Oh iya Pak, kayak ting masalah nuri di sekoke ya. Ah ah kayak Pak. Amat cek orang bengkel lah Mbak. Ge, monggo monggo. Dalam? Oke. Oke. Alhamdulillah. Nggih. Pak. Nggih. Cinten?
Oh nggih. Alhamdulillah lho resmari ngumpul tembel pan lho. Tembel pan kali dami jembatan. Iki lho nepeke ana awakmu tuku sepeda bekas iki ana sepeda iki. Telu nggih Pak nggih. Regane pinten mawon niku Pak? Sepedane niku. 200-an. Iki lho ana sepeda bekas didol regane 200-an. Bosi sing ndi iki awakmu nek butuh bekas, sepeda bekas mlayu nang kali dami iki lho. Bae foto lur, gawe sepeda antar olahraga lho. Iki bapake iki. Katane sampean Pak nggih. Nggih, oke. Ya selamat ya samene ya, cok lali subscribe jas puasan jocoran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.